Iya, kepenaan sini. Piye cah, timbang rebutan kipas, aku kipas nganggo duwe kas piye cah, setuju ora cah? Lah iya tak kepenaan timen. Oh, lah jambu ya jare yo. Alah cah jajale, ora kali penak sing kae. Ya to, Tik. Nyindir aku tau ya? Lah salahmu iki ngomong lu barang lah. Wes nyapa nek sampe trafik sing ngomong nek ora salah. Wes aku yang salah. Yo panas sih, ora sadar sing iki. Ya Allah, ramene perkara kipas. Cak, jajali menawat Jawa sing iki lho. Weh, nyapa to mbok iki nang arep? Yo, jadi ngene cak dibawa di gelut mergo masak kipas tok. Ayo nek dirembokke bareng-bareng mumpun jam kos iki lho. Aku ndek iki gembok. Iya rek dadek kira nae dikake srek kipas. Aku yang duwe ide cak. Apa lho? Didol. Ontran-ontran opo?